Pak To. Apa Jul? Wah. Kopi. Berapa Jul? Satu aja Pak To. Siap Jul. Oke. Yo ya. Panas ngene cah. Sambat. Randuit duwe belas. Rono Jul. Yo Pak To. Siap. Siap. Jul, kopi deh Jul. Wah. Kowe nae. Coba nih, Pak. Ya, nyoh. Wah, bajulku lah apa iku? Ngopi. Wah, sambat tenan iki. Warani ini. Jul, kok ngopi kowe? Yo ngopi Ora aku. ngejek. Sawi lah apa? Gabut ya? Stres. Iya, stres. Ya emang sapa encus ora mau jak. Kami dhewe. Engko jam metu dhewe no. Oh, iya, siap. Tak enteni ini kok. Ah, enak saja. Jam stik cik nih. Sibuk ora ke? Hah? Sibuk ora? Ora sibuk ya aku ya nang omah. Iya ning kene goleki. Apa nah? Golek-golekan niku. Golek bengi sak desa tak hubungi ra ono. Golek rondo ta apa ngono lho. Rondo. Golekan. Geser. Yo. Kenae kowe. Yo siap. Yes. Ngopi. Yo, iso-iso. Yo. Iso. Kabeh. Iki bisa aku. Lho. Saya bagi-bagi mbek kanca dhewe. Siji ku wong telu lah. Yo kanca bagi-bagi wis ombe. Lah dhewe karek 3.000 weh. Dhewe ngono. Ini bar tak nggo nambal roda kehidupan yo. Ben ombe. Nuknan. Enak tenan nek. Nuknan. Mantap ya. Utamakan ngopi. Ora tresno. Oh enak. Mergo urip iki butuhe inspirasi. Masuk. Dudu banyu mata. Dulu iki. Enak tenan. Pas iki. Sing rasane padha wae karo aku iki. Apa? Wedok mau lho enane yo. Iya diinane. Parane lah wis kok. Tampilanmu kurang menarik. Mulane makan magnet. Sik wajib pepeng ganteng. Dipepeng gua. Lah yo. Ora ngono. Ki nek mangan magnet ta. Kowe udah di pribadimu lebih menarik. Wah. Iya ora sih. Ya sih lah magnet to amplek opsi. Apa? Narik ora? Narik ah? Lah iya arek mangan magnet mulane. Siap. Deh, iki piye iki? Moro main piye? Saiki. Lakoni langsung. Ono. Maksudnya tipene dadok iku piye ngono lho. Parane yuk. Wis penasaran. Wes aku nak Penasaran aku. dikira penasaran, nak dikira aku iku kok. Nak dikira wong iki neh ngono. Nek lanange ning kono neh piye? Sayo ae. Parane lho wes. Ayo gas sini yo. Sik. Apa? Ono ngising kuwi. Ndi? Ku. Iku ning kono. Ya Allah, kok ono sing cah. Bro yo. Iku bubuke apa iku? Hei! Aja isine kono. Sing ning kono. Pokoke Tak bandem jagrak dokar kowe. wah. Nang. Weh. Wah.
Lah iku cai. Iya lagi nyapu. Wah, ida amat tenan iki, Cah. Sekepe. Ayo, aparane yuk. Ayo. Kowe sik angon nek aku iku engko. Wong wis koyo wis kenal aku kok. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Enten apa, Mas? Monggo pinarak riyen. Aku oleh takon uga. Takon apa, Mas? Takon niku, Mbak. Apa jenenge? Nah, itu. Tipe cowok sing paling idamani apa, Mbak? Nah, iku. Yo sing pinter ngaji, pinter ibadah. Ngaji ya. Pinter ngaji ya? Iso apa ora? Iso ngaji apa ora? Iya. Ora iso. Wah. Iya, aku duwe guru ngaji. Wong Rebut Malang. Rau. Ronggone. Ronggone. Ketawa sih ya niku. Marah tok sih. Ayo. Rono. Ngaji. Aku pengen sinau. Tapi iki ya, apa? Ngajine apa? Angger bengi ya. Ya anggere bengi. Nah, pas mau bengi. Ini pas ya. Yo. Pas. Oh. Yo wis, tak balik sik ya. Balik sik. Yo iki ora mau sambi, Mas. Ya tak pangane aku. Iya ora? Gak suara. Gak suara kau. Delok kowe suara kau. Bentar. Ayo, balik. Iki paling yo. Manis ya kayak semu. Ayo. Nah, iki nek ndi? Menang. Lapo iki ah? Lapo? Kowe takon. Takon apa? Kowe kan pada sani. Ora apa-apa nih. Jujur. Ora apa-apa. Oke, dene kene lho apa? Dolan. Dolan. Pasaran yo. Yo pasaran. Nah, Yo. Lalah. Ayo. Cak, blek. Iki piye cae muni ora? nah iki malah kesempatan besar ah. Peluang kesempatannya malah besar kok. Tapi kan mau ngomongnya Fani belum sing bener ngaji. Bener ngaji. Ibadah. Kenceng. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Nah. Iki jare roh guru ngaji. Iya, roh aku. Kok bengi kene Brono. Nan. Nah yo. Iya. Ayo gas, mau pergi ngaji yo. Gas ae. Ayo wes. Ora kata alif batak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Endi omahe? Hah? Ayo ndi? Iku ning kono. Kita ngaji ning ngono. Ya didono kancaku. Pirang abad. Sepisan ora tau kok berangkat. Ayo, Ayo. Rono. Ayo siap, besek. Kone ibu. Ya rame. Kayak ngono. Keju wis cek. Aku sen no. Alah rasa isen, ana isen. Ayo. Jare jagoan. Ayo. Isen apa? Tenan. Saking jalan aku kudu kendel. Ayo. Semangat. Semangat. Oke. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, aku ajari ngaji ya. Ya ora apa-apa, hukumun lho. Oh. Ini disai. Lah iya. Bisa. Ngaji kamu. Oh, kok ikro. Ikra siji. Ayo. Ngene lho. Kira maca kitab. Ngene lho, aku langsung ngaji. Gak apa-apa latihan sih. Biyen aku ngaji gak tutup blas. Iki sih ya, pertama iki sih. Siap. Lele. Nang sakmene gedhem kok lagi ngaji kok sini-sini ka apa anakku wae. Ya apa bobo senenge latihan ngaji. Ya wis ora apa-apa sing penting niate ngaji. Ah.
Semangat. Semangat. Oke. Oke, siap. Tahu sih. Nah, sik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A ba. Apa iki? Ba. A. Aja beda. Ojo. Ba a ba. Ba a ba. Apa ini? A Ba. A. Betul kan? Masuk. Tepuk tangan. Ayo tepuk. Ba bi. Ngawur ayo. Sorry. Ba a. Baba. Nah, iya lah. Ya. Masuk ya. Siap. A ba. Baba. Abab buadek. Iya. Permasalahan ya, mau. Siap. Ba a. Iya. Ba Ngono kok. a. Ora ngono yo tak. Enggak. Bilang iki opo ya? Ngono kok. Saya nang ngono latihan sik karo kanca mae ya. Yo. Aku nak mengguli sik sedino. Yo Mas. Yo Mas. Ya. Ya sik ya. Nggih. Ayo ra iso. Yo. Ayo kuwi. Ayo ring-ring, giling-giling yo. Ngene yo. Garis ini set. Nah. Ono. Anteno. Yo. Kayak anden. Sik. Iki jare wong-wong Iya. ngombe teh. Barokah. Barokah. Aku sik. Alah kuwi ku. Nuknan. Alhamdulillah. Aku no. Enak e. Enak yo. Enak. Enak. Aku iso maju. Balik ae wi. Ayo balik. Ayo balik. Bisa nang. Lah ibu-ibu ya. Wis aline ae kene ke ibu-ibu lapong jenenge aku yo langsung mahi wae. Ora usah izin langsung ae. Langsung aja yo. Yo langsung. Ayo. Aku sak kundule kopine. Sik. Sik. Kopine kundule sik kopine yo. Gowo. Aku usah nak ketahuan kok malahan kok. Yuk. Cantik sing ngaji mau. Domlayu. Lho le. Dodong ngaji kok ora? Iya, ayo.